Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kulo Cera Olia Arsya absen pitu kelas sedoso B. Bade nembang gambuh. Monggo mirsani. Sekar gembo ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluar sokatutu kapatupan dadi awon. Mekaten video ingkang saged kula aturaken. Nuwun pangapunten menawi wonten lepat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.